Campo sami medali lar katik leting kondo danyuang kumang mencang niti menjang sangat cibicil lating medali umus terus to surwilaka kaya buta sing werkil pasti conggo dendanyo mangan rak boyo on posin mandek lho kowe lah sengguni nggawa bolo iki ora pangling Kartomarma iki karo wong tuwek jangkar ora kuat jangkar karo dapurmu lho nyangklak tembu iki Kartomarma karo Sugih Marma dhewe sugih dienggo dhewe amal jariah ora tau sosial ora tau ya nyedi dhuwit ning anak ya watakmu kuwi kok kan bicara kaya ndi ya sak karepku to arep ngendi arep bali nang Amarta ora kena lho kok wele-wele sebab apa yen nganti kowe bali ilang nyawamu ning nek ana kene selamat uripmu jarak Antasena iki mbok wis gatel tanganku iki ora minggat mbok dadi buluh wani marang aku aja mung ayo kaya sak kancamu Antasena Tumidun jangan langit jawab katon dari kencanging sang mawet gandrung Antasena murang tata nyata satriya
kerajaan di suatu kota terbaru. Hei, ya, oh, ya. Wah, Tadano Candra Sing Barat. Mas, sungut atau makian? Aduh.
ora betah melek ki rasah nyaman. Lah wong pati kok sare sak nggon-nggon. Tanpa iso ngajeni dirine dhewe kebon nggo turu. Anggo ora turu. Lah denowo. Ketiban aku banget kok le. Kok ngoten iku pripun alare? Aku mau nonton Perane Kartomarma mungsuh karo Antasena. Mimpak ndi menang Antasena. Adem disungut dadane moyah. Mundur kutah getih digendani Suwatama mungsuh Antasena ya semono uga. Suwatama ya disungut. Gletak. Wah, Antasena jan ampuh sungute. Isih enom gagah sumute ya jek hebat. Beda karo aku kok wis tele-tele kok le sumutku. Tirtanata maju nggawa tombak pirang-pirang dibongkok ditelorongke nyanggone Antasena aku wis ngejipke nek arang kranjang tatune si Antasena jebul ora. Oh, mboten ora. Wong ditampani epek-epek ana tumbak siji dibalekke nyang Tirtanata pas dodho butuh tekan Walikak. Tirtanata mulih mbrangkang. Lajeng karepku ki ngawe kowe sirku takon nadla wis diopeni karo Antasena awakku ki. Dinapake? Aku digendong dijani gagak sifat kono. Nang tengah purungan Durmagati nututi karo nggawa tutuk kentongan. Nek jane karepe apik arep nutuk Antasena ning pas nutuk Antasena ndingkluk. Wah, kenging kena ning cengelku. Bras-bras mung nek gundulku wae. Bareng sing gendong gesel aku disalahke ngisor. Lah kuwi Durmagati mulai meneh. Saya mempeng oleh nutuk orang mikir nek Antasena iki ora beda antara sambles bumi. Mongko nutuk dikayang inggih. Pas ku mlawisi tutuk kentongan Antasena pas mlebu nyang lemah. Kenging kena ning raiku. Mak brus aku mletak iki teter karo si Durmagati kuwi. Mudar kowe. Bareng sing jaluk iki dhek terus alep lho. Lah kok elik ngene. Aduh Gusti, bocah kok rahap men karo takne cilik kok ya gelap bocah iki. Wah, bola-bali cah ora udur Durmagati wong tuwa digarap mula kuwi. Mula desa seneng maju ya le. Mangsa kula sinten? Ayo Antasena nek ya mung kuwi kok. Wanita wani mawon lah. Jagungku kowe ngger. Aja nganti karo Antasena kok wedi sing diwedeni ki apane. Kae cah kudu, kae cah petuk. Ora perlu wedi. Oh nggih. Iya. Antasena ki cah apa ta? Kudu mok jambak rambuté kok idyak arep bentang mati. Ya ta? Oh nggih. Wani ta karo jeneng? Ayo. Ayo. Omongane malah ora pati cetha. Nek wani tak tantangke ya dur. Lah iki cahe. Delele cahe. Teka ya ora omong-omong. Sikil go nyambut kok abot men iki. Wah, Pakde Dursasana maju nyang palagan arep nandhingi karo Antasena. Iya lho. Wani karo aku. Lah bayi sing dideni apane? Syukur Pakde. Tak kira arep cah etok-etokan gak. Tenanan Dursasana perang etok-etokan. Nah, ngono. Ya gini maju. Keporong hati-hati merasa meling sumber diwangsuli. Wahai sedang jenggot koronca bar.
halo bapu, halo bapu, halo bapu, halo bapu, halo bapu. Ya gue le. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Wah, ora kroso le, ayo le. Ora kroso le. Ora kuat. Ora kuat. Ayo le, canda, jundung sabetan, jundung jalan. Wayah piyambak. Itu wayang. Kok malah kirap-kirap. Aduh Gusti ngapura. Pedhot napasku Antarja. Mudengger sang gagas sifat kebak Antasena Antarja. Pripun nalari? Aku mau nonton perang itu Dursasana tak kira nek menang jebul perang kaya ana sing ora resmi. Mung dilulu karo si Antasena baris gelem males lan disungut ki Dursasana tur kaya pitik dibeleh kae polahe. Lajeng nyawon kalah terus mundur lah aku sama seneng aku lak joget ta iki mau. Nganggo irama joget. Dursasana menang, Dursasana menang, Dursasana menang katembe bungil. Tak cemen. Nah, kan tidak lagi. Ayo mlayu ngidul pedhok Antasena, mlayu kitang pedhok Antasena, mlayu ngalar pedhok Antasena, bareng mlayu ngulon lho. Pedhok cawe kok mlebu kemeni sapa? Sinten monggo?
Yo piye tanggung jawabmu? Aja macem-macem. Tak bayar. Gusti yo ngawur-ngawur 10 kok muncit. Sinten yang Kamti cah boyo lali. Wis ya wis sak bedi-bedikan kaya ngono kuwi. Lali. Gusti. Enak. Gusti yo ngawur. Telek ya telek kok. Telek wangi. Iya ya biye kok terus. Arep nentangi saiki. Gusti ngapura. Bareng semingkir. Tak kira Kamti. Jebul dudu. Sinten cah Gunung Pare? Piye kowe ngobonge kasurku to? Wah, wong gerang-gerang kok tok kabeh. Ya salahku ndok tegesane ning. Tegesan campur umpat nyambung ngobong kasur. Mbak mau telung ringgit ngobong ke kasur. Cik. Biar milih samin no cerewet. Kono seno. Ora ngono te Kakang sajak ya melu nesu ya napa Kang? Antasena pri ayo kowe bali marang Jangkar kumpulkan Kakang di moh. Nek selawas urung pisah karo sing jenenge tikus sengkuni kae tidak mungkin aku bali nyanggonmu. Piye? Kowe madhal dawuhku. Ora kok jeneng madhal mbok eling nata Kang Kurawa kae sapa dhuwur edep. Ning nganggo ora bali marang Jangkar bumi ilang nyawamu. Sakarepmu. Nek karo Kurawa genah kemawon mungsuh. Ning nek karo kowe nganggo hitung kok Kang. Nesu kaya apa aku ora bakal ngladeni marang nesumu. Wani marang pun Kakang sing nantangi sapa to? Aku mung tunggu nantang ora ning kok wani iki kok piye? Ya kuwalat aku wani karo wong tuwa. Mbah ora edep ora gelem bali pecah sirahmu sakarepmu. Tak ono tangan iki. Wah, mesem. Ayo. Ora arep bali. Nyok. Maleso. Moh. Kowe dulurku kok Kang. Aja ngabangi kuping. Maleso, aja kowe madhun aku. Ora, tenan. Panas pikir kuning, adem. Nggon nalaku ki ora bakal tak panasi. Atiku panas ning pikirku adem. Moh. Sing kaya ngopo aku kuwi eling iki sedulurku. Aja padha bicara. Medeng wong gerah. Maleso. Ora. Nek nganti aku males karo kowe, wah. Mendah lok sing ora seneng karo awake dhewe. Tenan. Mongko kudu diitung. Sing seneng karo sing ora seneng, sing ora seneng kan. Ngerti nek aku gelut karo kowe, wah do alok. Wah, halo kae. Analku doro, deglut sampe rebutan kursi. Wah, isin aku kan isin. Iya toh? Ing atase milik barang ora langgeng kok direwangi. Tahu Mas Dur terus apa paedahe? Kakean bicara. Ora gelem bali. Tak dalu to sing. Wala. Aku kaget nonton Kakang Gontorjo bareng kok terus modhet metu siwi sak gedang mas. Mripat andhek karo nglopor.
Kakang Antarja, kuwi dudu watakmu Kakang, kuwi dudu wadanamu kena ngapa kok malah mengkono tumindakmu Kakang Antarja. Weh, lha iki kenapa Kakang kuwi? Wah, nek tak singkiri bebayane, wah, elingo ya Kang. Puna ora kementhus kowe lele. Ora menang karo jagoku kowe Antasena. Kalah karo Antarja. Bareng kalah bingung golek dalan ora iso, kebunten dalan njegur segara. Walah, gancang patimu Antasena. Hukum karma sing arep mok tampa. Hukum karma sing arep mok rasake. Kowe biyen tau langkrep mangan iwak laut. Nah ini genti kowe jegur segara pang liwak laut genti kowe hukum karma. Ngapa sampeyan kok ngarani hukum karma kalian tersendiri pripun? Lah ya genah to Le. Antasena iki kulino mangan iwak laut, iki nyemplung laut dipangan iwak laut genti. Ha nek purun iwake men niku mangan. Ha tok ora gelem nek ngopo? Lah mangitung to Le. Antasena niku anake urang ayu anake Sang Hyang Daruna dewane para iwak-iwak niku. Lah napa gelem mangan putune dewane dhewe? Mboten. Ya nggih. Kejawi nek sampeyan sing jegur lah niku nyemplung-plung. Terus disaut kalih anjing laut. Wih, lah kancaku teko iki. Kowe lak patak brotoi. Pate padake asu laut. Ha iki ya. Niki niku mengke nek Antasena niku mentas king samudra pun jujuk teng Amarta omong kalih Werkudara. Pak, Kakang Antarja dipengaruhi karo sejenenge Sengkuni. Lah watak Werkudara ora trima jangkah ngriki goleki sampean. Ora suwe bakal yen ning sate Sengkuni, Bu, nang rasake. Tututala. Aja lae kowe, Pak. Wis nyemplung kabeh, kecekel si Antasena perang manjuru segara. Antasena mati Kurawa Bathi, Antarja mati Kurawa Bathi. Yen mati sampyuh saya Bathi Kurawa. Niku nek mati. Bocah iki madone iki. Ha iki nek mati nek terus eling. Pripun? Weh, lah aku dipengaruhi diprovokasi karo Sengkuni. Mboten trima mriki kabeh ngeroyok sampean. Ora suwe bakal ning sate Sengkuni. Dikeroyok Antarja kali Antasena pun andum slamet temeling dikubur ten pundi? Iya, pripun musalahe? Nandur ngunduh tak nyaur, Pun. Lembang bareng. Wis aja data wedi. Dawuhna marang para kadang-kadangmu ngupeng tepining samudra, ngenteni samangken jujuk. Saged nggih mriki. Yen kaya bal salah kok tudungi papat paglane ya nggih. Monggo kula kaya aku.
satyawetyaning dumadi sepatine sangsaya yaiku pangreksaning urip menika pukul narada ingin kanggen watopo aksi gurit menapa ora nyapa kemarin nyuwun damel kados ing pundi bubulun aksi gurit no wonten dawu kita apa kuwi golek apa nggih nyuwun nugraning jawata kepengin kula pejanamuk kepengin badhe mapan ing swarga nggih nyuwun dhateng Dewa bubulun lak wale kula wis dawuhake ya nggih Dewa iku ora nang nyuwargake apa nerakake titah swarga apa neraka mung gumantung tanduran kita dhewe. Ya tumindak kita ki becik swarga cadangan nek tumindak iki ora apik ya neraka kuwi enggak nggih. Mula lampah kita nyuwun swarga ki aja nyang dewa ning nyang Gusti kang karya loka. Kantun dewa keparing napa mboten? Mboten minangkani kelampang kaliwan kula bakal sungsang dawana balik. Oh, ngaya bocah iki. Kuwi no, kula wonten dawuh. Ya. Kasempatan sedya kita ning ana pitutane menapa? Apa kita bangkit ngasorake jagoning dhuwur iki? Seboten arep to nggih? Lah malah. Saramane wong yang luhung kota lampa kurang guling kali ngoksonah cat mikoyen wacana kutu manis murih seming sesomo samaning manungsa sami layak dewa cukeng jebulus murung jatuhing kuning sapa iki tambuh marang aku napa pinggon bani prabanan harwaca karwaca ya tentu kok kowe sapa reksi guritmu kasempatan sediaku yen kok bisa nglebur marang kuwandang basa baline sembada aku napa nugara wahu sinamami bisa ngumpulke marang papi wati marangku gitu ada yang maju ning kabeh Wigonjang sing langit kelap-kelap tatong Serikin sanging sang mawes gandrung Babu keparat siro tetuko Madua sona Iki
Ayo. Aduh. Oh. Ah. Ah. Ya. Waduh, kewirangan dugulun. Kewirangan kepriye? Mengsah kalian resi gurita. Pangangkat kok ngambah dirganto mriku poko. Namung kula kuwalat dugulun. Kuwalat? Inggih. Yen ngono ngolokol kuwi pancen kalah. Ngono kok ngakoni kudu kalah lawan Guritma. Inggih. Gandeng napa kalah? Akalmu gunakno ya. Suramarta Jaya Marata ayo bocah pribadi ketoken katik dayanmu ora kocak suwun palagane kowe kula nuwun sangersi malang tuantu kowe nyuwun pangapunten ngantos tegjoreng patah wani kalian paduka sangersi sepinten bangga kula mengsah dhateng paduka kula ngrumaosi kawula sangersi ingkang menika monggo kemarin kau ngepok jonggo kula dados romo paduka minggah ing kasuwargan langgeng sang resi kula lek glilo mas lek dapat jaga sanggo dhateng sang resi Guritma monggo sang resi wati mejahe petuko sang resi meneh mangsud nari mengkalbu udir kang wanganing biasuka ilo badane kang bawasami
Sabyang kumut sadar sopan koso kang pinarti putuku bocah bagus putuku bocah jlenet kulub gaduh kaca apa kono yang edan ketali buta pentala bakal mati marang sira kulub matur nyuwun tiyang sing puniyang bareng miyarsa kang dadi aturku kita pasrah matur marang pun kaki posok dari ninggir aku ora tega mati niku yo nggih sebab pun kaki dudu wong liya kok nggih semurupa aku iki biyen cantri ing pepundhenmu sang Reksi Kamunayasa tunggali ana telu siji Kakang Kapisipalawa loro Kakang Putut Pidaksaka ping telune pun ngaki Guritna iki waduh eyang kula nyuwun pangapunten ya ora dadi apa lan ngerti ya yo nggih ing tata gelar puniyang kuwi nyuwun swarga langgeng marang Jawata nanging sejati-jatine pun kaki pengen bakal golek pencokan golek wadah sebab apa hawit puniyang wis nampa wis ing Hyang Widi aku kasembatan bakal munggah kasuwargan yen to bisa nganyarake lelabuhan meneh yo nggih iku dadi srana sampurnane urip kowe Madyapada bareng taos madhake jebul ya mung sira kulub tetuku ingkang pantes dadi wadahe kene yang kang kono nggih apa sekirane ana keparingi menggalih yen to kene yang bakal ngurusi marang kita kulub nunggal sak jiwa marang sira tetuku waduh bulun ngaturaken diri nuwun keparang padukan nggih kaliyan kula namung sumanggih karasa yang Reksi Guritna lah ya ya nggih wis titiwanci aku kudu manunggal marang sira kulub lan maneh aku ora bakal ngrigon-ngrigoni marang sira ora bakal nurusui marang sira kapara pun kaki bakal sabiyantu marang urip pira ya nggih nyaturaken pundi kang mengkono nggih ya kanthi manunggaling puniyang marang sira kulub muga dadi srana wibawaning uripmu ya nggih meningi kejaba wibawa saka tumindaking puniyang uga ana srana kanggo anggalih kawibawan menapa kang dingiyang mrih wong mau bisa wibawa kudu nganggo srana limang perkara yaiku pinter piguna pilah ora pilih-pilih lan ngedoi piyala ya nggih meningi pinter yaiku sugih kawruh sugih pengalaman sugih iku lan pinter kuwi jenenge pinter dene piguna yaiku bisa manjaki kawruh lan kepinterane mau sing wigati kanggo ngurake brayan murakabi kulawarga murakabi marang awake dhewe kuwi jenenge piguna inggih dene pilah yaiku ngerti mapan empang lan uga tansah nindakake tata susila hormat marang wong tuwa kang sarta tresna wasih marang padha-padha ya nggih inggih ora pilih-pilih yaiku yen dicacat aja serik yen dialem ya aja banjur ugungan sing merdeka uripmu ya nggih nek pinuju sugih ya aja mbungayu nek pinuju susah ya aja nganti ngresula anane mung saros muji syukur ing ngersaning pangeran ya kulo mriki ingkang wekasan yaiku ngedoi piyala semingkir saka tindak maksiat aja sok seneng ngrasani alaning liyan ya nggih yen ngendika kudu tansah laras arum aja sok kulino misuh mundhak nyuda kawibawanmu ya kaki mriki sembah nuwun jeneng yang kang mengkono kulo maring kalengakno
kang dadi lawing swara gambung kang samar pamoring suksma sinuk maya winah ya ing ngasepi sinimpeng telenging kabu pandukaning warana taleng saking waya pengang royo pinto pesaning semusuk-musuk iki rasa jati bungah yasing peneyang kita wis kasembatan marang sedya kita kula inggih yang pukulun pokoknya nanti gurit manggar manji dateng hanggo kula lah wis manji marang hanggo kita kula pripun tali memang kita durung nyemurupi Wahyu Surapati ya gurit mau nggih waduh piye ngantos boten kraos bilih kula nampi wahyuning Surapati pancen racak ngono kok nggih sing nampa ki ora krasa ning sing ado malah ngerti nek kita iku kelebon makaten iya mula kang mangkono wis kita wis antuk Wahyu Surapati kang pengawak Resi Gurit nos pisan jenenge Gurit nang mboten selawase ya nggih. Wiwit dina iki kita tambah jeneng. Wiwit ana gagak sifat kene. Kita tambah jeneng yaiku Raden Guritna. Meninggi ngaturaken nuwun. Kejaba saka iku wis nampa wahyu kudu ngerti marang wadi lan pepacuhe menapa yang buwulun. Nah, yen cara kula kuwi ana loro. Siji orang kena tilik bayi yang terbubar selapan kaping pindho orang kena gepok sehingga yang wanita lawase 40 dina wiwit nampa wahyu iki makaten iya sabab kuwi ana contone nggih menapa nalikane Werkudara ya bapakmu entuk wahyu saka pangeran inggih kuwi sing mengkono tak kandhani Werkudara kowe wis entuk wahyu widayat kuwi sirikane ora kena tilik bayi ndrubar selapan Werkudara saged Werkudara mulih eneng madyaning denda catur menapa menika madya tengah denda dalan catur papat ya Bayu rungokno kuping kuwi lah kepethuk kelawan samba karepe ta kowe inggih nah kalingan to kemut lah iya dikabari nek Sembadra babaran lahir lanang watak Werkudara saka bungahe jangkah ora eleng mulinging rada tekan Madukara ngepuk-puk mbumbunane si bayi mau lah kok capot hawane Werkudara panas wahyune sumuk metu saka nganggo manunggal marang si jatang bayi ya Abimanyu kuwi nah ya ta inggih contoh sing kaping pindho nalikane padha nggayuh wahyu cakrane ngrat ning tengah Mas Krendra Wahana ini waktu itu waktu kuwi wahyu ki maune manunggal marang Lesmana mlebu lep
digodha karo Yundremi Wulandremi ya iya terus mana ora kuat payune oncap terus ngalih nyanggone Samba iya digodha meneh nyang wanita kuwi Samba kerut nganti pit motor entek dedel duel yen mana ngrasanya dodol gamelan barang kalau gue ngoyak penyanyi anu sih Wulandremi kok penyanyi Samba sirahe mumet gandrung karo nyanyi nganti buta ayune oncat manung enggak nyangabi manyu dimanyu digodha bola-bali yang teges ya ulangan kemelayan kok iya teges wong ulangane Kyai Mojosanga kok ora kuat panggoda pangrencana ya dimanyu ki tunggale ana kembarane ya sinten Darto nah kuwi cas ora tau kena godha apa-apa wis dandan wis ora tau adus ora tau wis biyen nyembung ngono kalah karo Mardiono iki kalah karo tukang batu nggono iki kalah tukang batu nggono iki garap ning kos-kosane lho mahasiswi yang melirik ae nek Darto wis mbok tak gleh-gleh ki lho anu lho Kang sapa iku nggih kudu tak eling-eling lho iki sediko nang kono dulu wis pun nang ganti Kang dadi Paceparing Rada ulun mundhut pamit bakal mah kayuwangan ning rubutan lho iki ya iya wis tinimbang ana papan kakek godho becik kita bali yo nyuwun tambahi pangestu Jaya Wijaya